Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Niyatul rabbillahi ta'ala rabbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa ila hadrati jami'i al-qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat masyariqil ardi ila magharibi. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummahatana wajdadana al-jaddadana wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wal man istama'na zabih. Khususan Sayyidina Syahid Al-Qadir Al-Jalani wa khususan Sayyidi Syahid Hasan Ali Al-Syadili wa khususan Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya wa khususan Syekhina Mursyidina wa Murabbi Wahina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Bab bin Yahya Abdullah Umrahu fi sihah wa afiyah wa khususan Jami' Masyayikh dari Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahibi hadzal kitab an-Nasuhud Diniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Min at-ta'kidi al-ikusna sange perkara kang kokoh fil wa panglakane al wal muwadzafatu langgeng no alingatase al sholatul fitri utawi salat witir. Qala ngendika sinten Nabi alaihi salatu wassalam, Innallaha astana Gusti Allah witrun iku siji yuhibbu kang demen sinten Allah al witra ing witir ganjil. Fa'autiru maka pada salat witir sira kabeh ya ahlul Quran. Fa kullu muslimin maka utahe setiap wong Islam yu'atu iku den wilang sapa muslim min ahlul Quran sang ahlul Quran lianna rastuna wang mukminun lianna rastuna wang saben-saben wong Islam mukminun iku percaya bihi kelawan Quran wa mudhalabun lan dan subreh bil amal lan ngamalno bimang lawan barang fi kang tetep ing dalam Quran. Wa qala ngendika sinten Ali sallallahu wassalam kanjeng Nabi ngendikane al witru utawi salat witir hakun iku sunnah muakkadah. Faman mangka sapa wong lam yutir kang ora nglakoni salat witir sapa man falaisa mangka ora ana sapa man iku minnas saking miturat lampah ingsun. Wa aktsaru sholatil witri utai akeh-akeh salat witir iku ihda asyrata iku ana 11 rakaat. Wa qallu wa utai sithik-sithike paling sedikite salat witir iku rakaatun wahidatun iku 1 rakaat. Wa minat ta'kid wa minal muta'akkid fi'luhu wal madzhabah alaihi sholatul witri termasuk suatu perkara sing kokoh sing menguatkan yaiku salat witir. Kanjeng Nabi nate dawuh innallaha witrun yuhibbul witra. Gusti Allah niku setunggal dan Gusti Allah ya demen sing ganjil witir. Pokok intine ganjil. Fa'autiru ya ahlal Quran. Mangka padha nglakoni salat witir sira kabeh dhewe Kanjeng Nabi ya ahlal Quran. He ahlul Quran tegese he wong-wong Islam. Dadi maksud wong-wong Islam ora wong sing
ngapal Quran ora mau. Pokok wong Islam kabeh diutus Kanjeng Nabi nglakoni salat witir. Fakul muslimin yu'addu min ahli Al-Qur'an li'annahu mu'minun bihi wa mutalabun bil amal bima fi. Anapun setiap orang muslim, setiap orang Islam itu dan welang dihitung termasuk saking ahli Al-Qur'an. Mergo wong Islam iku percaya kelawan Quran. Dadine dihitung karo ahli Quran. Dipanggil kelawan ahli Quran. Mergo wong Islam, tur wong Islam iku percaya karo Quran. Mumtalabun bil amal. Tur wong Islam iku nglakoni apa sing ing dalem Quran. Wa qala li sallallahu wasallam, al-witru haqqun faman lam yutir falaysa minna. Dengan Nabi al-witru haqqun. Salat witir iku sunnah muakkadah. Sing samane wong ora nglakoni salat witir falaysa minna. Mangka wong iku mau ora melok nglakoni lambah ingsun, ora nglakoni sunnah ingsun. Dewe Nabi ngono. Wa aktsaru sholatul witri ihda asyrata rakaatan. Dan salat witir sendiri itu paling banyak dilakukan 11 rakaat. Jadi salat witir itu maksimal dilakukan 11 rakaat. Wa qalluha rakaatun wahidatun. Dan minimalnya paling sedikit dilakukan 1 rakaat. Jadi nek wis 1 rakaat salam. Lah, iku minimalnya. Wala yen bagilan ora sayukja. Awak nek sarung ringkes aliyan atase. Sak rakaat. Wala bagilan ora dadi apa? Bil intisari lan ringkes ala salasi ing atase 3 rakaat. Waman autara. Waman sabange autara iku witir sapa man. Bisalasatin kantong rakaat. Karena ana apa al mustahab. Apa kang den sunahake la kedue wong. Ayat apa yang tang ngucap sapa wong fil ula ing dalam rakaat pertama. Ba'dal Fatihah ing dalam Fatihah sabih isma rabbikal a'la ing surah sabih isma rabbikal a'la. Wa fi tsaniyati ing dalam rakaat sing kedua ing maca surah qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi tsalisati ing dalam rakaat sing ketiga ing surah qul huwallahu ahad. Wal muawwidzatain lan surat al-muawwidzatain yaiku surat al-falaq karo surat an-nas. Wa manan sabange antara iku witir sapa man biaksara kan wa min salasin katimbang 3 rakaat. Qara'a mangkamato sambaman fi ma ing dalam rakaat qabla salasi kang ing dalam sadurunge 3 rakaat. Allazi engkang gampang yat allazi kang yatayassaru kang gampang allazi minal Qur'an wa kullama tala lan semangsane suwe apa allazi wa kasrana akeh apa allazi kana mongko ana apa Iqra apa maca Quran mau afdhala iku luwih utama wa qala lan maca sapa man fi salati dalam 3 rakaat ma ing barang tamadama kang wis dingin apa ma apa zikrun nutarma. Wa in bagi al-tiksar alaiha. Dalam 1 rakaat tersebut tidak seharusnya untuk diringkas. Wala ba'sa bil intisar ala salasin. Ketika orang ana wong nglakoni salat witir 3 rakaat. Tapi digabung dari siji, ceramah 3 rakaat 1 kali tahiyat tur salame sisan iku wala ba'sa, ora apa-apa.
Wa man awtara bi salasin kana al mustahabul lahu. Sing sapa wong salat witir kelawan 3 rakaat, mongko wong kuwi mau den sunahna maca surat pada rakaat pertama. Contoh wong salat witir pada rakaat pertama setelah membaca Fatihah itu disunnahna membaca surah Al-A'la, Sabbihisma rabbikal a'la ila akhir. Terus pada rakaat kedua setelah membaca Fatihah disunnahna membaca surat Al-Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun ila akhir. Terus pada rakaat ketiga setelah membaca Fatihah orang tersebut disunnahkan membaca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, terus surat Al-Mu'awwidzatain yaitu surat Al-Falaq karo An-Nas. Dadi ngaten, wa man autara bi aksara min salasin qara'a fi ma qabla salas alladzi yatayassaru minal Qur'an. Terus kemudian seseorang melakukan sholat witir lebih dari 3 rakaat, mbah 5 rakaat, mbah 7 rakaat, 9 rakaat utawa bahkan 11 rakaat, maka sebelum 3 yang akhir ceramana ning kene ngoten. Sebelum 3 yang akhir kan 3 yang akhir iku membaca surat-surat tadi disunahno. Sebelumnya membaca surah yang ada dalam Al-Qur'an, terserah apa maca sing ndi. Sing dianggap gampang lah ceramana. Dan ketika bacaannya tersebut panjang utawa banyak, maka lebih utama untuk membaca. Ceramana karo ndelok nek maca surah. Terus kemudian pada 3 rakaat akhir membaca tadi. Rakaat pertama maksudnya 3 rakaat akhir itu sing diwaca Al-A'la, terus kemudian surat Al-Kafirun, terus kemudian Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, karo Qul a'udzu birabbin nas. Pun ngoten. Jadi iku keterangan saking nglakoni salat witir. Jadi minimal salat witir itu dilakukan 1 rakaat. Bar 1 rakaat berdiri, terus kemudian tahiyat akhir terus salam. Iku minimalnya. Maksimalnya melakukan sholat witir, paling banyak melakukan sholat witir itu dilakukan sebanyak 11 rakaat. Jadi 2 rakaat salam sampai 5 kali ngono, terus kemudian 1 rakaat terakhir lagi salam. Ngoten saged. Wal itaru min akhiril laili afdal. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.